lho bleguduk monyor-monyor. Emprit gantil buntute kisan dengan cilik mulai yang dicuplak dadi mala. Kawula nuwun inggih, Nger, anak Mas Brajadenta. Kula tampi perbaginipun anak Mas ingkang rumentah pun bapa ing Sukalima. Araharja praptanipun ingkang bapa mboten langkung. Pudyastutinipun ingkang bapa ing Sukalima kemana mugi katura ing ngersa paduka Angger anak Mas Brajadenta kawula nuwun. Inggih. Penemban kula tampi tangan kekalih. Kula petekaken ing Perna Jamawah ana rah daging kayuanan. Kawula nuwun. Nek inggih, Nger. Semanten ugi Kyai Patih Harya Sengkuning. Sarawuh ngandika kula ngaturaken pasegahan punakrami mugi kunjuka Kyai. Kawula nuwun nek inggih, Nger anak Mas Brajadenta Araharja wilujeng pisuwanipun ingkang pamane kepadian boten langkung kula ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mugi katampi Nger. Inggih. Kyai Patih Harya Sengkuni kula tampi dawuh sesami-sami Patih Brajasengara kawula nuwun wonten timbalan iki kadhawuh Raden kono-kono prayogakna nggone ora ngadhep ana ngarsaning sun kawula nuwun nek ngingisaken dawuh paduka Raden. Penembahan kagiyatraos sing manah kula sak sampunipun bapa penembahan kepareng rawuh wonten Kadipaten Glagah Tinunu. Baya wonten wigatos sing karsa punapi penembahan mugi kepareng dawuh kula namung nglungaken jangga ningaken karna. Inggih, Nger. Mugi andadosna ing kauningan daya-daya praptanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten Kadipaten Glagah Tinunu ingkang sepisan. Kula tuwi tata tentreming Kadipaten Glagah Tinunu sampun wetawis warsa kula boten tetinju dumateng kadipaten dene ingkang angka kalih kula tuwi karaharjanipun nak Mas Brajadenta sakadang ndungkat ingkang triwigati sowan kula menika kautus kelawan Kanjeng Sinuwun Istina Sinuwun Prabu Duryudana kinenak yenaken pawarta ingkang sampun dumugi wonten negaring Astina menawi benjang dinten Respati ngajeng menika purunan paduka pun Gatotkaca badhe kawisuda. Gatotkaca badhe kawisuda jumeneng nata wonten negari Pringgondani. Menika menapa saestu menapa namung kabar ngayawara, Nger? Semangga kula aturi paring dawuh. Iya Penemban Begawan Durna kasinggihan dawuh paduka Penemban Begawan Durna menawi benjing dinten Respati menika Pringgondani badhe wonten jumenengan Narendra inggih menika pulunan kula pun Gatotkaca ingkang badhe kajumenengaken nata kasengkaken ngaluhur ngrenggane negari Pringgondani malah kepara kula ingkang kajumenengaken minangka dados warangka inggih pepatih wonten negari Pringgondani. Oh, ngaten, Nger. Inggih, Penemban. Namung ngaten, Nger. Rainipun bapa menika nggih sekedhik kathah ngertos bab perkawis lelampahan negari Pringgondani. Kula nggih ngertos sejarah. Lan kula nggih ngertos paugeran. Cobi nggih kula aturi metang kanthi jangkep menggalih kanthi wening menawi Gatotkaca kajumenengaken Narendra wonten negari Pringgondani menika sampun leres menapa dereng liripun kados pundi Penemban? Lha nggih Gatotkaca jumenengan atu wonten negari Pringgondani menika leres menapa lepat menawi saking pemanggih kula menika sampun leres Penemban. Leresipun kados pundi? Gatotkaca kawisuda wonten negari Pringgondani menika sineng guyung sagunging para kawula negari Pringgondani. Ngaten nggih, Ngen.
tiyang jumeneng nata menika wonten paugeranipun, wonten tatananipun, wonten pepakemipun. Nyuwun pangapunten. Kadang panjenengan menika sedayanipun wonten punten? Kadang kula sedayanipun menika wonten 7 penemban. Wonten 7 menika sinten kemawon? Ingkang pambajeng inggih Pambayun Suwargi Kakang Harimbo. Lajeng ingkang angka kalih Mbak Yu Arimbi. Angka 3 kula piyambak inggih pun Brajadenta angka sekawanipun adi kula Brajamusti. Lajeng kadang kula Brajalamatan Brajawikalpa wuragilipun Kala Bendana. Jangkep 7 penemban. Oh, ngaten. Inggih. Mangke riyen. Jumeneng Narendra menika kedahipun menika saking Pancer Kakung menapa Pancer Putri. Menawi manut petanganipun inggih kedah Pancer Kakung. Gatotkaca menika putranipun sinten? Gatotkaca menika putranipun Mbak Yu Arimbi. Menika Pancer Kakung napa Pancer Putri? Monggo dipun penggali. Lah menika rak putranipun ingkang Mbak Yu Arimbi menika Pancer Putri mboten gadahi wenang jumeneng ratu. Menika manut paugeran. Manut paugeran kedangaten menika. Mestinipun ingkang kedah jumeneng nata menika sak sedanipun ingkang Raka Prabu Harimba. Menika kedahipun panjenengan. Jalaran ingkang mijil kakung menika panjenengan. Nek boten panjenengan nggih Brajamusti, Brajalamatan, Wikalpa menapa Kala Bendana. Boten kok Gatotkaca anakipun Arimbi mijil saking putri. Menika rak menceng saking pepakem. Menika lho, Ger. Menika ingkang dadosaken cacat, ingkang dadosaken kuciwa. Ayo dicuni, kowe matur genti. Matura. Sir kula niku nggih sampeyan mawon sisan mang borong ngaten lho. Wis ora. Budale bareng sangune padha. Ayo kudu matur. Inggih. Ngaten. Panjenengan kraos menapa mboten menawi janjanipun panjenengan menika namung kangge ancik-ancik kaliyan para Pandhawa. Lugunipun negari Ngamarta menika negari alit paribasan mung sak iyubing payung. Sagedipun ngrembaka, sagedipun ageng menika ya milik kono, milik kene, nyikut kono, ngrayah kene ing antawisipun Pandhawa menika milikaken negari Pringgondani ingkang sekelangkung ageng. Mila reka dayanipun Pandhawa supados boten ketingal Gatotkaca ingkang pun jumenengaken ratu. Dan lajeng panjenengan sakadang braja menika badhe uman menapa? Hara. Lan malihipun panjenengan menika jaripun ratu kok namung trimah dados patih. Patih niku panganan apa? Lho, ngaten. Badhe kados pundi kemawon. Panjenengan kedah jumeneng ratu. Eman-eman. Traing ratu kok mung trima dienggo kekeset dienggo patih. Hah, pun ngasoraken kawibawan. Sampun. Menanipun anak Mas Brajadenta kula aturi gumregah menaniku tedak turun Pringgondani tus. Ajer Pancer Kakung. Kok mung trima didak-idak karo para Pandhawa. Trima kok dadi patih. Patih niku napa? Monggo dinten menika kula aturi gumregah raos sing penggalih. Menawi panjenengan kersa gumregah raos sing penggalih, negari Ngastina kersa badhe mbiyantu. Mangke menawi wonten bobol Barata ing Kadipaten Gragah Tinunu. Menika iki sagah suka sabiyantu. Sak paripurnanipun ngatos panjenengan jumeneng nata wonten negari Pringgondani. Yaksa kura rupa risejeng Narendra yaksa lelaku kang mawalya ingkang gambira marang anise siya ngametu Prabawa. Kura mawali Antitya Durbalarsa
mrih turnaning lawan ladala bujleng boleh selanat setan padha kegujikan sak mangke kraos manah kula Premban menawi kula menika namung kangge tombok kalian para Pandhawa gesang kula sak kadang braja namung kangge ancik-ancik para Pandhawa nah kraos to saniki panjenengan nek boten kula emutke wah pun panjenengan badhe cilaka menika mangke mila Gen sampun ngantos waspatos menawi panjenengan kersa ngerbat mangsuling negari Pringgondani mestine badhe tumut cawe-cawe namung kemawon sepinten banggi kula Premban menawi kula mengsah kalian para Pandhawa. Lho, ampun ngasoraken kalian kegiatanipun piyambak. Menan menika nggih Treng Narendra putra sawargi Prabu Tremboko. Menika Narendra pengpengan. Saged nyirnaken Ratu Kistana Prabu Pandu Dewanata. Kayang menapa menan kok ajrih? Boten perlu ajrih. Kedawanten ngungalaken jaja. Ngerbat wangsuling kamukten negari Pringgondani menika hak panjenengan katang padha waran tidak becik besok amun demo parit kang praet nawiya saron sawenging swara ati waspada ingkang prapta iki kaya kadangku Yayi Brajamusti Dimas Brajamusti padha kanthi karaharjan praptanira Yayi iya Kakang kasempuh berkah pengestune Kakang Brajadenta Raharja pisuwanku bektiku tampanana Kakang iya pangabektimu dak tompan dadake Sukarna tiasing pun Kakang kala Bendana padha becik sak tekamu kala Bendana iya Kang berkah pengestune Kakang slamet tekaku ora eneng alangan suwiji apa ora liwat bektiku tampanana ya Kang iya pangabektimu tak tampa dadake lega bungah arasaning atiku kepenakno dhisik kala Bendana iya Kang wis kepenak cuman kowe ning ngersani si Kakang iya semengko pengawak bojro tekamono kadipaten Glagah tinunu Bayana wigati apa Brajamusti Kakang
andadekno ing kawuningan mungguh pisuwan kono ngersane si Kakang. Ngembun dawuh pangandikaning para pepundhen Brata Pandhawa kalamun to besok dina Respati ngarep iki. Pulunamusi Gatotkaca bakal sinengkake ngaluhur jumeneng Narendrana Praja Pringgondani. Mongko ingkang katetepake jumeneng dadi pepatih ora liya mung Kakang Brajadenta. Mula kang iku Kakang dina iki ayo tak dherekake sowan marang negara Pringgondani bareng sak lakuku ngiras pantes angestreni bakal wisudane anakmu si Gatotkaca. Braja Musti, piye Kakang? Sadurunge aku iki bakal netepi apa sing dadi kewajibanku. Nggonku kapatah jumeneng dadi patih. Tak takoni dhisik Wangsulana. Ya, bakal ndangu apa Kakang? Gatotkaca dadi ratuna negara Pringgondani kuwi bener apa luput? Lho sababe apa Kakang kok ndangu kaya mengkono? Wong takon ki adile mung diwangsuli. Ora iso ya ora sah mbok wangsuli ora dadi ngopo. Ayo, sepisan maneh Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani kuwi bener apa luput? Kakang, yen to si Kakang ndangu perkara Gatotkaca dadi ratu nang negara Pringgondani bener apa luput? Le nyawang saka ngendi dhisik? Disawang saka ngendi Kakang? Yen to disawang saka talring kaprajan, talring negara cetha kuwi kleru sebab Gatotkaca kuwi mung putra saka putri anake Mbak Yu Arimbi. Yen to disawang saka salah sawijining satriya sing wis tau ngucapake janji prasetya kuwi bener. Benere kepiye? Saksedane Kakang Harimba biyen kowe rak wis ditari to karo Mbak Yu Arimbi. Brajadenta, telungane kowe sing bocah lanang ya dhewe kowe jumeneng ratu ana negara Pringgondani. Aku iki wong wadon nadyan ketemu tuwa. Wangsulamu kepiye? Kowe ora gelem? Mboten Kakang, mbok kula sampun trimah. Kula kepingin swita kaliyan Kang Mas Bratasena kemawon. Kula remen nampi piwulang kautaman saking Kang Mas Bratasena. Kowe ora gelem, para kadang braja ya wis manut. Keneng apa saiki kok dadi Kakang Brajadenta duweni tembung kang kaya mengkono? Kang, aja ngono lho Kang. Aja mencela-mencele lho. Sing dinut kuwi ora liya mung sampeyan lho Kang. Kakang Brajamusti, Kakang Brajalamatan Wikalpa, aku manut karo kowe biyen. Jadi arek kepengin dadi satriya nadyan to wujude buta mandheka ning wujud, ning atine tetep ati ning satriya. Mula nyaketi karo Kang Mas Werkudara. Ya ngono apa ora omonganmu biyen kuwi lho. Keneng apa saiki kok menclah menclehe? Esuk dele sore tempe malah dadi bosok. Ora enak pangan. Ya ngono Kang. Bareng saiki kowe entuk rombongan anyar kok malih. Kabeh kuwi ditintingi, disaring dhisik. Kira-kira rembug ki bakal apik apa elek. Ngono. Nek kabar iki kira nyata apa huwak ngono lho. Kok huwak. Man. Kakang Brajadenta saiki ketok kepriye? Brajamusti lawan kowe kala bendana ngene ya. Sejatine kowe kuwi duweni hak, kowe iki duweni wewenang. Ngono? Nek kakangmu Brajadenta ora gelem dadi ratu, ayo Brajamusti kowe sing dadi ratu. Nek ora ya malah kowe kala bendana sing dadi ratu. Kowe aja gelem diperintah karo wong Pandhawa. Negaramu kan diroyok karo wong Pandhawa, kok kowe iki manut iki karepmu piye? Kowe iki anak ratu, ngono. Kowe iki sing pinter. Aja mau dibodokke karo wong Pandhawa. Ngopo kowe? Kowe putrane Prabu Trembaka. Ora iso mikir kanthi mening, ora iso mitung kanthi ganep. Mung manut kancane ngalor-ngalor, ngidul-ngidul. Apa kuwi kaya ngono kuwi? Mbah. Aku tak ganti omong ya, Mbah.
kok kowe melu-melu nyampuri perkarane negara Pringgondani. Ora sambung rapetmu apa? Kowe duweni milik apa? Negara Pringgondani iki ndekku. Diratoni Gatotkaca ya ben diratoni Paijo apa Paimin ya ben. Kuwi ndekku kowe kok rewel. Berarti mbak iki ngurusi negara Pringgondani mbok ngurusi negara Ngastina. Negaramu dhewe kae diurusi. Apik apa urung? Tentrem apa urung ngono? Aja dadak nyampuri kamardikaning negara liya. Tak titeni. Apa-apa anggere tekan Durna karo Sengkuni kok dadi elek to. Kowe mbok lakon apa to? Mula to mula. Durna iki karo Sengkuni iki janjane ora nang Ngastina ya ora kajen. Apa meneh Sengkuni kuwi? Aku ngopo? Alah nyatane Durmagati wani karo kowe kok. Arek ngomong apa kowe? Kang, sing jejeg lho, Kang. Wis diomongke lho, kowe iki anake ratu lho, aja mencel-mencele. Kudu duwe atek-atek sing jejeg. Aja nggugoni wong kana-kana. Wis, wah anggere nggugoni racun, wah bahaya engko. Wis dititeni wong pirang-pirang. Anggere negara ngendi to ketekan Durna karo Sengkuni kisruh mesti. Maune tentrem-tentrem. Nek tekan Sengkuni ketekan Durna bubrah kerukunane. Kepiye? Jan aku kegumun tenan karo Pendhita Durna. Gumun ngapa? Kowe jan mandi tenan kok. Jan wis, mbok maune apik-apik to tekan Durna ya dadi elek. Wong ayu-ayu tekan Durna ya meteng wis. Wadamu kaya ngono. Walah, aja meneh kok wong jarane ditengino kok. Waduh, ora samune waduh nyatane ya tenan iki arep ngopo to? Nyatane ya enak wong ya anak-anak kok rewel. Kowe kira cerutak-cerutake wong. Wong noleh karo gitoke dhewe. Raja dadak ngelek-elek. Kowe iki anak ratu. Aja gelem diengak-engokke karo wong Pandhawa. Diengak-engokke aku wis gelem kok. Kowe dadak kakian rembug, kakian pertingsing. Raja Musti, piye Kakang? Yo, mengko dhisik tak pikire kanthi wening. Anggonku bakal sowan marang negara Pringgondani tak tatane atiku dhisik. Kowe ngenteni ana ngalun-alun. Aku kudu ngenteni ana ngalun-alun. Iya. Kok jam pira kowe teko? Engko aja ngapusi. Intene ning alun-alun kowe ora teko. Ora, mesti aku tekane. Rasa go rombongan wong loro kan mbok ki apa to ngreget-ngregeti kelir. Dapurmu. Arep metu ngreget-ngregeti kelir. Wandamu yo elek Dik. Elek-elek ora, aku iki pangeran. Aji anak ratu. Wis ora bendono. Kemropok aku kok. Ditenono. Tak goleke dukun tak kok nyantet. Rasa. Yo Kakang pancen kersane Kakang mengkono. Sudah ya aku nyuwun pamit antenono pagelaran jobo yo Kakang. Yo sing hati-hati ya. Ya Tuhan ing kalangyan aklar pantamun taratinun.
Brajadenta wonten dawuh perempat. Nah, menika pikantuk margi ingkang gampil wonten jalaranipun. Kados pundi perempat? Sakmenika ngaten. Ing rayi Brajamusti kala Bendara pun tungka kemawon. Pun tungka menawi perlu dipun cepeng pun bondo lebetaken wonten pagunjaran. Mangke kangge nanting ingkang Mbakyu pun arimbi. Abot sedulur apa abot kamukten? Mangke tartamtu ingkang Mbakyu ngrumaosi menawi panjenenganipun menika pawestri. Tartamtu negari pringgondanipun paringaken panjenengan. Ngaten nggih Bapak. Inggih, nggih. Inggih. Menawi tetira mekaten badhe kula istaken dawuh pangandikanipun Peremban Begawan Durna. Inggih, ampun kuwatos nggih. Sedaya para kadang sata Kurawa sampun tut wingking lampah kula. Badhe nyengkuyung menapa ingkang dados gegayuhan paduka inggih anak Mas Brajadenta. Inggih, Kyai Patih Harya Sengkuni. Patih Brajasengara wonten timbalan iki ngadhawuh. Budalna kabeh para prajurit nglagah tinunu. Sarta aja nganti keri para prajurit bayangkaraning praja. Piye lelakon kaya ngene iki?
Coba aku njaluk panemumu, Yayi. Wah. Sisip sembire bubrah bebrayane wong Pringgondani, Kang. Wis. Kok ngono nalare piye kala Bendana? Lah nyatane Kakang Brajadenta wani nyidrani janji. Ora kepiye kuwi? Moko awake dhewe kaya ngene sing ditiru rak Kakang Brajadenta, rak mung manut sing ana ngarep. Delalah sing ana ngarep dinut ora keneng gugu karo pangrimuke wong liya. Manut karo Ndara Durna karo Den Bagus sing kuning, ae rusak. Wis. Yen ngono tak rampungane dhewe. Wah aja Kang, aja. Glandang carang saka pucuk kingko. Ngono iya. Awake dhewe nek mung sak derma dikongkon to Kang, dikongkon ki ya adile mung matur karo sing ngongkon. Lah, mengko purba wasesane nek wis ana dawuhe Kang Mas Werkudara wis. Kowe kala Bendana ngrampung ana Dik. Gawe. Brajadenta cekelen, tak cekele. Kowe ya wani. Sing kandha sapa? Lho jare kowe arep nyekel. Sing ngomong sapa? Lah kowe iki mau apa kok ya? Upamane aku diperintah, aku ya gendhe merintah kowe kok. Wong aku mbok kon perang edan apa aku karo bojoku wedi ya. Memper kowe ora. Ya wis nek pancen ngono ya kudu matur karo sing kawugan. Ngono Kang, apike ngono. Engko nek wis ana dawuh saka para sesepuh, lah aku lagi temandang. Aja disiki kersa ora apik Kang. Oh iya, yen to pancen ayo Yayi bebarengan karo pun Kakang diaturake wae kelawan para pepunden. Kados pundi Bapak? Nah, ketingalipun menika Brajadenta mboten saya kendho, saya kenceng tikatipun. Anggenipun badhe nyuwun wangsul ing negari Pringgondani. Ing pangajap keparingipun ingkang sinuwun ing Ngastina. Menawi Brajadenta menika kelampahan jumeneng ratu wonten negari Pringgondani purun mboten purun. Brajadenta menika rak kemutan labuh labetipun sinuwun Ngastina. Ing benjang Baratayuda Jaya Binangun tiyang Pringgondani tartamtu manunggal kaliyan Ngastina. Ngaten lho, Ken. Oh, ngaten Bapak. Inggih. Inggih. Menawi dipun tingali sak klebatan menika sae, namung nyuwun pangapunten menawi kula benten sak pemanggih. Boten sak pemanggih dados pundi? Upamaya benjang Baratayuda menika kelampahan. Maka Ngastina dipun rencangi kanjen Brajadenta ingkang sampun jumeneng wonten negari Pringgondani. Upama menanga ya lumrah. Wong Ngastina kancane akeh. Ngastina menika Kurawa sampun kathah sadereng para narendra serayan sanesipun pun kawimbuhan negari Pringgondani malih. Upami menang ora boten kondang to Bapak. Menawi kula rampung mboten nampung Bratayuda niku ibarate wong duwe gawe sing duwe gawe niku Kurawa karo Pandhawa. Diajangi dhewe. Rasa gutuk lor kena kidul. Kaya mesa Sulaya ya. Kaya mesa beda.
Nggih benten mboten napa-napa to, Man. Sampeyan grenang perkara beda nggih pun kajeng. Wong penemu kok. Sampeyan niku Kakang Prabu Karung ngaten nggih monggo kemawon. Ngaten. Nggih, Penemban. Badya kados pundi kula nggih namung ngestaken dawuh pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana jalaran kula wonten sak ngandhaping pangreh. Ratu Ngawangga menika ratu cilik. Kula nampi pepayung saking negaring Gedina badya kados pundi badhe kula ngestaken dawuh pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana. Monggo ten ngantos kedangun kados pundi keparingipun. Monggo dipun ubupi saking wingking kemawon dipun keploki sepatus saking manahipun Braja Tento. Nggih, monggo Paman Sengkuni. Monggo kula dherekaken Ayodhur. Nggih, monggo, Man. Kaya yasinipi jojobang mawingo-wingo netra kocak ngondarandir tanani rombranang pindha kembang ora waribang dalah tuwuh tandha pitakon rasane atiku mongko aku krungu pawarta jare mungsuhku si Gatotkaca bakal jumeneng ratu negara Pringgondani. Mongko aku ora nrimakake sedane kang ramaku. Narendra Kis Kendhapura. Nalika semono Kanjeng Rama Kis Kendhapura sirna dipateni kelawan si Gatotkaca rikalane Gatotkaca Sraya. Ngemping lara nggih pati. Utang wirang nyaur wirang utang pati nyaur pati. Ya para Pandhawa gumul mangung siring sata Kurawa kambah kong kesru katite katut larut dak sawang saka kaduan mencorong cahyane nyodo lanang. Gus ora diageng aku kowe sapa?
Menawa kowe takon karo aku Panengah Pandhawa satriya Madukara Raden Janaka kowe sapa? Ngerti yo? Aku Narendra saka Kiskendhapura. Dijulukku Prabu Pragola. Putra swargi Kanjeng Rama Prabu Pracona sing dipateni kalawan Jabang Tetuka biyen. Tiwas kebeneran aku ketemu karo kowe. Kowe isih ana sambung arapete kelawan sing jeneng Gatotkaca. Ora tedeng aling-aling kowe putra pulun aku. Dalah. Tiwas kebeneran. Utang wirang nyaur wirang, utang pati nyaur pati. Kanjeng Rama Prabu kala Pracona biyen seda sing mateni Jabang Tetuka. Aku ora trima. Dene iki Gatotkaca bakal jumeneng ratu. Tak tantang warasan. Yen to pancen Gatotkaca sekti mandraguna. Ditantang karo mungsuhe Prabu Pragola. Aja nantang kelawan si Gatotkaca kang lagi piningit dening para sesepuh. Wakile Gatotkaca Arjuna wae. Wah. Bagus. Ibarate negara kayu dipreteli saka pang-pange sing cilik-cilik. Maju kepala ngarsa. Iki margane patimu, coban legane atiku. Hit!
Gus, opo Petruk? Ngerti-ngerti kok maksek. Lah, ora ngerti sangkaning dosa. Tring. Sek. Sinten Gus niki? Tukulane mungsuh trubusaning satru. Tukulane mungsuh trubusaning satru. Iya. Niki ratu pundi? Ratu Kendhapura. Anak Prabu Kala Perjana sing dipateni ndaramu tetuga nalika kayangan Suralaya. Oh, alah. Oh. Arnusul pake nek jalarane kok angel men. Nggih punten? Iya betul. Pun. Rawi-rawi lantas malang-malang putung. Sinten dadi pepalang singkir iki? Iya Petru.
Acarya Parto Wekasan Wahyeka Tana Yeka wisanggeni maya Pati kakekku kepriye nggir Werkudara bombonge atiku tanpa upama sakwise Maswapati kakekku kepareng rawuh ana negara Pringgondani Kanjeng Hyang Prabu rinten dalu inggih mung patuko Kanjeng Hyang Prabu ingkang tansah kula tenggo dawuh patuko Kanjeng Hyang Karana mboten wonten narendra ingkang kedah ngepyakaken ingkang wayah pun Gatotkaca jumeneng narendra wonten negari Pringgondani. Wah, Maswapati kakekku Gatot iki wis sinengguyung kelawan sagunging para kawula negara Pringgondani. Kesuwen Pringgondani kene kumplang pasiniwakane. Ora ana sing ngayomi para kawula tasih. Iya, iya nggih. Arimbi apa dening Si Werkudara? Kaki Prabu Kresna, kawula wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Hyang. Kuntadewa wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Hyang. Putu Prabu Baladewa kawula nuwun wonten timbalan iki kadhawuh Kanjeng Hyang. Iya. Sejatinipun kaki ya mung sadrema ngepyakake. Bab perkara si Gatotkaca nggone bakal jumeneng narendra ana negara Pringgondani ya mung mengkene. Isih tuwuh tandha pitakon rasantyasipun kaki ya sabab Arimbi kuwi mau isih darbe kadang kang mijil kakung ya kuwi para kadang braja. Mongko para kadang braja kuwi ya duweni wewenang bab perkara negara Pringgondani. Lah, kira-kira apa para kadang braja kuwi ya wis rila lair trusing batin anggone masrahake negara Pringgondani. Maswapati kakekku. Priye nggih? Yen to pancen kadang braja kuwi ora nyelaki marang janjine. Nalika semana wis padha prasetya. Lan maneh Harimba wis duweni kekudangan. Kalamun to besok aku kelawan si Arimbi bisa mijake anak lanang karben jumeneng ratu ana negara Pringgondani. Ya. Ya. Ya to, yen pancen mengkono. Ya pun kaki mung sak derma ngepyakake aja nganti pun kaki iki mengko klera-kleru sakwise pun kaki nindakake jejibahan mau aja nganti kapitunan. Iya. Tak rasa ora bakal mengkono. Gatotkaca wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Hyang Prabu. Dene nyuwuna pangestu kelawan ingkang ibu nyuwuna pangestu kelawan ingkang Rama. Lenggah dampar keprabu negara Pringgondani. Pun kaki kang bakal ngepyakake kula.
Nah, Gatotkaca wonten dawuh Kanjeng Hyang sakwise jeneng sira nglenggahi dampar keprabon negara Pringgondani dina iki pun kaki kang bakal netepake lan ngepiyakake reneng wis sawetara warsa Pringgondani kumplang pasiniwakane ibarate kaya sapu kelangan suh. Lah dina iki wis kepareng ana ingkang minangka dadi pepayunging para kawula dasih Narendra nom-noman ya trah Pringgondani putra Syarimbi anak Sirakudara ingkang jumeneng ana negara Pringgondani tak tetepake dina iki Narendra Pringgondani jejuluk Prabu Harya Gatotkaca. Kepareng cumadong dawuh Hyang ya piye nggih Kakek Kresna anggen paduka paring tetenger Narendra Pringgondani Prabu Harya Gatotkaca menika keparingipun Kanjeng Hyang kados pundi mangkene Narendra Pringgondani Prabu Harya Gatotkaca. Prabu ki tegese Gatotkaca ki nadyanto muda wis mengkone keprabon wis jumeneng ratu. Harya tegese Gatotkaca kemo nadyanto ratu nanging isih nyentana dadi senopatining Pandhawa. Mula sebutane Prabu Harya Gatotkaca. Oh, mekaten yang iya. Gatotkaca wonten dawuh Kanjeng Hyang Prabu. Lah, iki mengkene nggih Putra Prabu. Sarene jeneng sira wis kepareng nglenggahi dampar keprabon tekse jumeneng ratu. Sing sun wisuda. Jangkepe ratu kuwi mau kudu nganggo pepatih utawa warangka. Lah, sing netepake patih ora ana liya ya mung jeneng sira pribadi. Sapa kang minangka warangka ana negara Pringgondani? Kanjeng Hyang sampun wonten manunggaling cipta rasa budi mewah karsa. Sasampunipun ingkang wayah jumeneng Narendra wonten negari Pringgondani ingkang minangka dados wrangkanipun inggih menika pepundhen kula glagah tinunu Kanjeng Paman Brajadenta. Oh, mengkono inggih. Lah iki Brajadenta kok ora katon iki ana ngendi? Piyak kula ingkang sowan. Paman Brajamusti ingkang prapta inggih anak Prabu kula ingkang sowan. Piye kabari Paman? Anggon mumboyong kelawan Paman Brajadenta. Aduh nggih anak Prabu ngaturaken ketiwasan. Wedha dinten menika ingkang Paman Kakang Brajadenta merong kampuh jingga mbalela. Mboten kastu jumeneng dados warangka. Malah kepara purun wangsul dhateng negari Pringgondani menawi Kakang Brajadenta ingkang jumeneng ratu. Mila dinten menika kula sumanggahaken kepareng paduka angger anak Prabu. Gatotkaca wonten dawuh Hyang arep nyandi kok merbabak pasuryanmu. Inggih nyuwun pangapunten keberanang raos sing manah kula
parikedah badhe kula rampungi dinten menika. Lho kusik to kusik. Rampunging perkara iki ora kudu pancakara, ora kudu ngetokake to sing balung wuleting kulit. Ora susah ngenengake banjir getih. Mengko dhisik sareh dirembuk kanthi kawicaksanan. Ewadene dirembuk kanthi kawicaksanan wis ora bisa. Ya wis kepriye meneh. Mekaten yang iya. Paman Braja Musti wonten dawuh nggih coba paman balenono sepisan maneh. Mbok menawa yen to paman Braja Denta durung kebuka penggali. Oh ngaten. Iya, nggih. Badhe kula seraken dawuh paduka keparing kula daya-daya nyuwun pamit bidhal nggih. Kakang Braja Denta gawe wirang gawe isin ora nyono jebul kowe mbalela merong kampuh jingga kuwi dudu traing satriya nadyanto wujudmu kuwi buta nanging anak aratu iya kakang kowe aja rusak ajak-ajak kowe aja mbebudhek banyu bening Braja Lamatan, Braja Wikalpa, buta goblok, buta kemalan badogan. Isamu micek karo gaglak. Ora iso mikir kanthi wening. Kowe kuwi ya calon ratu wong loro kuwi. Aku barang ya kudu nglenggahi dampar keprabon Pringgondani. Ora usah kowe ngomong kaya ngono aku ki wis ngerti. Eneng lelakon kaya ngene iki janjan sing ngrusak wong Pringgondani malah kowe. Lati karo pakarti ora nyawiji ucapmu karo batinmu geseh. Dadi goblok iki dudu aku sing pekok iki jane malah kowe. Ora susah akeh-akeh sing padha dirembuk Gatotkaca kon katon men rasa nyumbari karo anak Prabu Gatotkaca. Braja mungsuh braja maju para ngarsa ketandangan kowe.
Satalaruta saking kutha Sangkuru kula yen tanamutusa sang Sri Praja Musti wonten dawuh Kakang Mbok. Piye kabaring nggonmu? Boyong kelawan kakangmu Braja Denta. Waduh, ketiwasan. Dinten menika malah Kakang Braja Denta ngetingalaken kaprawiranipun. Ngetok kadigdayanipun. Kados pundi Kakang Mbok? Ora patut banget. Kacarita duka yayah sinipi Dewi Arimbi dupi midhanget padulur ingkang ngrayi nggih Sang Braja Musti Kalamuta Braja Denta Balela mawantu-wantu dukanira Dewi Arimbi risaksana ing mangke sigra Triwikrama ical wujuding putri sami sakala jerit ajele-jele kang pindha raseksi. Triya mangun kung kanduan rimang lerena tanpa kanen pangabekti kula katur Kakang Mbok. Ora susah kowe ngaturke pangabekti. Otek bebudenmu kowe Braja Denta. Ora mantra-mantra yen to kowe putrane ratu. Ora kena kanggo paugeran tembungmu. Kene ngopo yen pancen kowe iki kepengin jumeneng ratu kok ora biyen-biyen kowe lambemu kok meneng bae. Nareka semono rak wis tak tarita tulungane kowe bocah lanang Braja Denta kowe jumeneng ratu jare kowe ora gelem. Negara mbok pasrahke aku jare arep ngupaya kautaman piwulange Kang Mas Bratasena. Nanging kene ngopo saiki tembungmu kaya mengkono? Ha tobat. Aku pirang aku isen aku Braja Denta duwe sedulur kok dedapuramu kuwi. Kakang Mbok menapa kula lepat menawi kula nyuwun kamukten negari Pringgondani kuwi to bener. Jaman semono aku ora ya wis kandha karo kowe. Nanging ucapmu kepiye? Ora coba negara mbok pasrahke aku. Rak rikala semanten. Kala semanten derek pinanggih nalar kula. Dina iki wis ketemu nalarku. Tak jaluk negara Pringgondani. Ora susah dadakku nyumbari Gatotkaca ayo. Mbokne Gatotkaca. Bagi aku ayo nono. Yo Kakang Mbok. Najan kowe iki sedulurku tuwa. Yen pancen kowe mbelani anak ayo. Ketokno kasekten. Maju tak kok gateng pecandasmu kowe.
kakangku apa? Kena gigiran kaya ngene kok malah kowe iki enak-enak. Sing pereng kae sapa? Arimbi. Mungsuhe. Brojo Tento. Arimbi kuwi apamu? Arimbi kuwi bojoku. Lah iya. Kena bojomu perang adus keringet adus getih kaya ngono. Lah kok kowe ora mbelani? Sebab apa kok mbelani? Lho. Iki rebutan Kamukten. Kamukten negara Pringgondani. Kamukten Pringgondani ben diurusi wong Pringgondani aku mok ora melu-melu. Diarani aku wong murka. Diarani aku wong pamrih. Aku gelem milik negara Pringgondani. Brojo Tento, Brojo Budi kabeh sadaya pitesi mudhar biyen-biyen. Negara Pringgondani rasah taren karo aku. Lah iya sing perenge rak bojomu. Iya. Ha nek nganti cilik loro gedhe temekaning pati piye? Wong gelem urip kudu gelem mati. Mati kuwi wajib. Lah piye kuwi? Oh, alah angele guneman karo penyanyi siji kuwi. Bojoe kok. Lah iya nek aku ya tak emane-eman, Truk. Bojoe kon perang. Aja meneh kok perang dingetke wong ora entuk aku. Tak tutupi godhong. Padake panganan ora. Lah iya. Yen nganti Yayi iki cilik lara gedhe mati nek kowe iki meneng bae apa ora kapitunan. Mati golek neh ra ngono kok. Nek lambemu dijejeli kuku Pancana Mudhar wingo. Kresna kakangku. Piye? Aja mbok pradulke karo aku. Kowe negara Pringgondani ben dirampungi wong Pringgondani. Gatot kon tematang. Aku ora melu-melu. Piye Petro? Daramu Werkudara iki. Nggih bener nek kebeneran nek niku kula ngarani. Nggih sing iso nglakoni nggih penyanyi siji niku nek liyane nggih pripun to? Oh jenenge kulawarga napa milih jenenge bojo temandang. Sing lanang weruh meneng mawon nggih kebangetan. Ning ngene Petro, nggih pripun? Janjane aku kaya mengkene iki aku mung kepengin mangerteni bab perkara atine Daramu Werkudara. Sepira tulusing bebuden. Apa Daramu Werkudara ki ya isih gelem wangi-wangane nyatane kok ora. Ha niki boten-boten nika. Nek Daramu Werkudara boten purun maju. Ayo, kresnane maju. Wi dapurmu perintah aku ki lho. Kresnane maju ya anggapmu. Mboten, Ding. Lah ngono ya nesu sampean. Walah. Coba sawang saka kadoan engko tak golekne jago. Kaca wonten timbalan iki ngadhae wowo. Dadi ratu ki kepenak. Lungguh dampar keprabon mung kari perintah. Nek sadurunge kuwi tak takoni. Kowe kuwi dadi ratuning bangsa apa dadi ratuning kulawarga? Bilihipun kados pundi? Kowe iki ngelingono, kowe iki dadi ratu kuwi dudu ratuning kulawarga ning ratune bangsa. Bangsa ngendi ya bangsa Pringgondani kabeh iki. Iki ngenteni tandang kridamu sing bisa nentremake swasana iki sapa? Ya mung Gatotkaca. Kowe iki nom-noman sing dikekudang rina pantaraning wengi. Besok kapan? Pepundhenku. Sinuwun Prabu Anom Gatotkaca. Bisa ngrampungake jejiban kanthi tatas tuntas. Bisa ayem tentrem para kawula Pringgondani. Lah kuwi iki ro kahanan kaya mengkene kok sajakmu kok malah kepenak.
Ibumu Bandayuda, ibumu melu perang. Sing paring kamukten kowe iki ibumu. Bektenono ibumu. Bektenono ibumu, bektenono ibumu. Kanjeng angin kelap-kelap katon liriki nincang risang mawe gandrung Kanjeng Paman jimat sesembahan kula pepunden kula mangke prapteng delahan Paman Brajadenta Paman sampun ngantos ngleling semi menawi panjenenganipun Kanjeng Paman kepareng badhe nglenggahi dampar keprabon negari Pringgondani monggo Paman. Kula badhe lengser keprabon menika sanes kewajiban kula. Menika kewajibanipun Paman Brajadenta. Mumpung menika para pepunden taksih kepareng lenggah. Kula badhe lengser keprabon monggo dampar keprabon negari Pringgondani kula aturi nampi. Ora susah dadak kowe ulas-ulas ngabekti karo aku Gatotkaca ngelingono kowe lungguh dampar keprabon petengkrang kaya ngono kuwi akal julike wong Pandhawa kalbu bapakmu kowe dikudang-kudang karo wong Pandhawa jalaran Ngamarta ki negara cilik isane dadi gedhe ing antarane blengket negara Pringgondani kuwi dadekke ratu jare Pandhawa ki nggone wong utama, nggone wong berbudi bawa laksana. Ora ngerti jebul Pandhawa wong murka, wong serakah, ngangkah marang prajaning liyan. Arep njaluk kamukten negara Pringgondani kuwi sing didadekake ratu. Kanggo gedhekake keprabon negara Ngamarta, ya ngono apa ora? Paman Brajadenta Jawaton ngucap ora watak yen pepundenku Pandhawa ngangkah kelawan negara Pringgondani muka yen to kowe ora ngerti apa pancen merem mripatmu Kanjeng Rama ngupaya kamukten dhewe diremangi mbabati alas beteke nggone muktekake kadang kowe cuma waton ngucap Paman Brajadenta kowe mblenjani janji ora pantes tak pepundi kowe aja ngremehake kawan para pepunden Pandhawa yen to seruput Gatotkaca mandheka ning Gatotkaca aja ngampyak awur-awur pepundenku sing mbok elok-elokake wah mendelik mripatmu abang raimu obadamu yen pancen kowe ayo ketokno jiwa kaprawiranmu Brajadenta ayo rono maju para ngarsa lekane atiku
dalah. Mbok menawa wis tumeka kala mangsane barate bundelan kudu tak udari. Yen aku ora melu temandang kedrawasan iki mongger anak Prabu klaturi kender rumiyin. Pareng badhe matur nggih Paman Brajamusti arep matur apa? Jaripun panjenengan jumeneng ratu wonten pringgondane menika purun napa mboten to nggih? Sababe apa? Paman Brajamusti ngendika kaya mengkono. Nggih, panjenengan menika ratu nyepeng pangwaos. Nyepeng pangwaos sabda Brahmana Raja, sabda sabdaning pandhita mboten kenging wola-wali. Yen iya ya iya yen ora ya ora. Tegesipun paduka menika ngasta pradata pengadilan lampahing pengadilan mesthinipun nggih kedah mawas sinten kawula ingkang gadhahi lelabuhan kedah dipun paringi ganjaran sinten kawula ingkang mrengkang saking tatanan kedah dipun paringi pidana ingkang murwat. Paman Brajamusti kados pundi? Rumangsaku saben-saben arep mlawe tanganku. Kaya-kaya aku iki krungu pambengoke Kanjeng Ibu Dewi Arimbi. Gatotkaca elinga kuwi pamanmu, Gatotkaca elinga kuwi pamanmu. Nganti ora mentala rasane atiku. Lah, nggih enten mriki niki lho, nggih. Kala mangsane menungsa niku sok kepergok lelakon loro sing padha abote. Katresnan napa kewajiban. Yen sampeyan ngeboti katresnan nggih niku wau. Panjenengan kados mireng swantenipun ingkang Ibu Mbak Yu Arimbi. Aja nggih kuwi pakmu cilik ra ngaten to. Iya Paman. Lah panjenengan tundhone ora sida perang ora mentala. Niku jenenge hukum mboten saged jejeg. Maka penan menika ngasta pradata adil. Mongko kedahipun panjenengan menika paring denda lan paring pidana tiyang ingkang lepat. Engko nek mung ngelingi sedulur wong salah ora dipatrapi pidana, nek perlu goleke pengenteng-enteng, nek perlu dibiyuki dhuwit kindang rampung. Ngoten to? Wah, ngoten niku mengke hukume bubrah. Rusak jagat niki. Mila nggih badya kados pundi? Panjenengan nggih kula aturi tumandang ingkang saestu. Mila kula matur. Katresnan apa kewajiban? Nek sampean ngeboti katresnan ora sida perang. Ning kocapa? Angkara murka saya ngombro-ombro. Nek panjenengan niku abot kewajiban kudu iso natas talining katresnan. Rawe-rawe rantas, malang-malang putung. Nadyan to kuwi wong tuwa kuwi sedulur. Nek pancen gawe ribet, gawe sukertaning negara, sampurnake singkirke. Menawi kula ngaten. Paman. Jane ya kaya bener apa pangandikamu ning kepiye nggonku tumandang. Abot rasane ngatiku. Pun saniki ngaten kemawon. Kula badhe nderek sabiyantu. Sepados mboten ketingal, kula badhe manjing epek-epek panjenengan ingkang kering. Mengkono Paman. Inggih, mangke kula aturi namaaken Kakang Brajadenta namung kemawon mangke menawi wonten kahanan ngelok-eloki. Ampun kaget nggih, nggih.
dalah. Kowe wani maju meneh, kowe wis entuk syarat. Kowe wis entuk srana. Paman Brajadanta jan-jan mono Gatotkaca ngeman karo kuwi. Ning pancen kowe ora kena tak eman. Ya aku kudu tegel, kudu wantala karo. Ayo maju para nyata. Sang Brajadanta wis kajambak rikmane dening Sang Gatotkaca. Kedawan astanira ingkang kering ingkang wis kasusupan kawan Sang Brajamusti. Sami sakala sirna sampya wong agung kekalih Brajadanta Brajamusti. Paman sesembahku paman Brajamusti paman Brajadanta Ranyana panjenengan sarimbit nganti temekaning pati yen ngono Gatotkaca dadi ratu piancik-ancik kunarpaning pepundhen paman Brajadanta paman Brajamusti dosa apa sing dak sandang paman. Nggih Gatotkaca pun paman sakloron wis abadan sukma abadan kumara paman kula lepat paman kowe ora luput Gatotkaca pun paman sejatine paring pandadaran wong kepengin jemeneng ratu kuwi mau kudu sekti mandraguna bareng aku wis nyumurupi marang tandang kridamakur mangsa marem bombong rasane atiku Purhanira Gatotkaca kowe aja gelo kowe aja getun kang paman sakloron Brajadanta Brajamusti kuwi dudu wong pringgondani aku iki dudu buta pringgondani aku iki kedadian saka kasektene swargi bapakku Prabu Trembuku nalika meguru kelawan Eyang Ratu Ngastina Prabu Pandhu Dewanata diparingi kasekten ingkang aran Aji Brajadanta lan Brajamusti. Bareng mengkono Kanjeng Ibu nggerbini bareng lahir buta kembar diparingi tetenger nunggak semi kaya kasekten Brajadanta Brajamusti kuwi pancen kasekten. Lah sarene Kanjeng Rama kuwi ya wis seda Aji Brajadanta Brajamusti kudu bali marang sing maringi ya wis ora ana Narendra Ngastina kudu bali marang tedhak turune Prabu Pandhu ora liya ya mung sira nggih Gatotkaca Aji Brajadanta Brajamusti kuwi bakal manuksma marang epek-epekmu kang tengen lan kang kiwa sing tengen ingkang paman Brajadanta sing kiwa lestari kang paman Brajamusti. Welingipun paman nggih kasekten iki nggunen memayu hayuning jiwa. Kaping pindhone nggunen memayu hayuning kulawarga. Kaping telune nggunen memayu hayuning sasama.
kaping pati nggunen memayu hayuning dawana. Wis kene ulungna tanganmu kiwa tengen. Paman Brajalamatan lan Paman Brajawikalpa. Wonten dawuh nggih, Paman. Dina iki Paman Brajadenta lan Paman Brajamusti wis ninggalaken negara Pringgandane ninggal katresnan karo aku. Paripaksa kowe Paman Brajalamatan tak jumenengake dadi patih. Aduh mboten saged nggih kudu bisa Paman. Bobote nggonku memundi kelawan pepundhenku ora ana liya Paman Brajalamatan sing kudu minangka sesulih Paman Brajadenta. Kowe tak dadekake patih ana negara Pringgandani. Mekaten nggih iya. Dina iki tak paringi tetenger patih Brajalamatan ya patih Prabakesa. Oh lah dalem nggih matur nuwun. Paman golek ana iki mesti ana tuk sumbering dahuru. Sapa sing gawe ribet singkirna sedika, guys. Ah! Braja sapa iki? Kula Brajalamatan. Brajalamatan. Sakmenika kula dados patih Prabakesa. Lah kok kowe gelem? Goblok. Kowe iki ratu aja gelem dadi patih ngono. Kowe iki didak-idak gundulmu karo wong Pandhawa. Kenapa kok manut ora iso mikir? Ora iso mitung. Bodho kowe. Ayah. Dalah. Iki ya tunggale iki asu. Gleleng pacakmu. Gedhe sirahmu. Bombong atimu. Katika dadi ratu ning negara Pringgandane wis entuk-entukan. Carane maling ngono kowe wis entuk-entukan. Nggo berkatake udara jangkemmu.
wis kaya bocah cilik sampeyan iki. Eman-eman. Sampeyan miloro karo Kurawa. Ibarate Kurawa niku nek kewan kaya dene gurem. Gurem niku kewane cilik. Ning pancen nggih gateli tenan. Gurem niku padha karo tengu. Mun nek gurem rupane putih, nek tengu rupane abang. Terus nek manggon teng cepitan. Tegatan mlenting ngoten niku. Dikukur. Saru. Nek ora dikukur jane ya nganyelke. Pun kok mundur mawon. Ndara Gatut Dewa Badraya iya. Den. Kula nderek bingah. Menanipun Ndara Gatotkaca sampun nampi kekudanganipun ingkang waswargi Prabu Harimba. Tegesipun menanipun Ndara Gatotkaca menika jumeneng Narendra Negari Pringgondani ngayomi sagung para kawula dasih. Boten namung sakubenging kraton nanging sedaya Negari Pringgondani menika panjenenganipun sinuwun Prabu Anom Gatotkaca ingkang ngayomi menawi perlu ingkang dipun westani mustikaning manungsa niku nempun manungsane niku saged piguna tumrap negari sanes peduli kaliyan panandhanging tiyang sanes menika petinganing janma ngono. Nggih, mulawi saking menika Gus kula nderek memuji anggen panjenengan jumeneng ratu wonten negari Pringgondani sinengkuyung sagung para kawula alit sedayanipun sami anyeng kuyung. Mugi-mugi saged amangun negari Pringgondani kanthi adhedhasar adil lan makmur ayem tentrem nir ing sambe kala.